kopinya terus ngebalik. Enggak hari ya, Mas. Matane banyune nempel. Oh. Jatahnya omboh sampean balak diselin. Omboh. Nyanyi cilik sing wis iki sak ulah ujul. Singkal apa anu, Mbah? Singkal. Singkat. Oh iya. Lah itu rotari ora payu. Nggih. Singkalnya tapi baru malah lebih enak ya, bareng sukete loh. Saya sukete yo diulu itu. Obat sek diobat. Karena terus singkal. Ayo. Lah ya udane di. Wah, iki pomane peteno tenan iki. Oh, iki to. Tenan aja ning kudu. Saya petentang. Ayo, wah tenan iki. Sip kuwi. Tak sarapan aku. Ayo, Jom. Cari kalar. Aku tukokne jandok menik ya, Mas. Ini pun jangan tewel sing utuh rong payu. Yo, lah sing kuwi ndak wae kuwi. Terus tempe tok. Yo, Terus bobor. Bobor endok. ndok ati keloang anu lho. Tadi Nggih, Mbah. Antu Aku sing ndok kuwi dhewe gak ngingok. Sing tak ingok mung Jen, nggih kula nggih tak sarapan kok. mantap. Wah, oh tok-toke batu arep tak wehi iki lho. Sampun mbok wehne lho, Mbah. Boten jare. Empuk. Bu, wah, ngene loro ya. Nah mambul kabeh bare kloso gremes nek wong mara. Wis. Ape bar marep kaya wis turu ae. Ah. Antu nendi wong-wong ya. Makan dewasa. Misalnya paman besok ngolu ya. Aduk biasanya ora tau. Mana kok? Makan juga sebenarnya. Sabapan lho. Ndak kok ngelu ah. Turu ae. Ya bengi terus gremis ae nganti jam 09.00 kae gremis. Hah? Pas maghrib. Lho? Mas Ulas. Jam 10, 11 ngelakeh. Nah, kalian bayi ini mikir sensasi guys. Ayo masulnya sensasi itu sih. Anaknya Pak Wi kan mati kan tahu. Ready ya? Aku sani tuku dia sampai oleh piala. Lah mulai awal sampai akhir urung tau lat. Mbak. Nah, sing gini masuli kae sing anu Mbah Darsi ya. Perengan ke bandino ya musuh jenate menyuk. Eponium, Pases. Kamu nggak tahu jalan nggak sekolah, ketan orang. Jangan ketan, Ning wis susu mau ngono dhisik. ketan parutnya. Kadang yo growo lah itu. Karena ketan harus di
bae bubukan. Karena bayiku to so jenenge wi. Marine jenate Mbah Wa diparani bojone kan. Awake bayiku nganti iki karo bapak iki. Terus jenate Pak Kadiran. Main disusul. Lah mboten masuk lho, Mbah. Rong dina rong minggu balik ah. Jan dadi malih dadi Ora tarik parani Mbak Geno. marine Yo Mbak kuwi mbiyen mangku langgar. Nang kali nggih main. Langgar sing cilik nang lore mbiyen anggar bar traweh ya nggih main. Mbiyen. Tenan. Cek langgar cilik ngono, nang lori. Dek. berarti sing lor dhewe kae berarti. Heeh. Berarti ngidul-ngidule tambahan kae ya. Tambang. Lho ana ping 4 wis ah. Mirane tolong dino tolong benyo ora balik ini kan. Wah, bapakku mbiyen pengalaman. Bakung yang rapal lomba. Kali katok tok ya. Nra yo suwi lah gak kertu ijo kan suwi lah. Bakune suwak. Heeh. Tapi wong biyen rumah aku. Mas wis sampe nang omah iki pangkat cukup. Dhisik tiwul seneng malah kene saiki tiwul ra doyan. Ditinggal urang terus tegalan panganan tok le. Kaya kuwi lho. Mbok jagung, mbok telo mesti nang tegalanan. Dak, Pak. Apa aja? Ya, salah. Monggo mriki Pak Yen. Anggur ya? Anggur. Tandur kalau Banyu kata mriko. Banyu kata. Lah tirase Mbak ini mboten enten judek. juga yo lah mesti ora ya hutan ada kae di usaha. Agak. wis nemu semelanting wang. Kare tandur nek kakangmu sing anu Ora krungu. ora ditutup dipinggiri. Ya ngene. Tani piye? Enggak paham. Yo mesti mancing wayahan mesti ya. Ora bagayane dhewe ya selakne lah. Tinggi anu awake dhewe kan iku lah nang. Nggih. Aku Bapak. Dikasih anak. Sing diarep-arep nek kuwi ora lagi. Lho, otomane kok arep tanduran. Lah wong pari Bicara temene rumah sawah apik metur pisan. Apik pisan iki cara temene rumah sawah. pari biak iki lho ora apa-apa. Biyen iki digarap ono umum. Harapan apa? Harapan sing kelatan kowe. Yo lho sing busek. Kadang-kadang yo ngono. Tapi alhamdulillah nek aku ki selalu Aku pomo ya anu tenan ora wis ndure. Lah bapakmu kae rong dina pisan ngulon nggawa setengah kebo, kadang sak kebo. Anu teletong sing garing-garing kuwi. Ono iya. Iya, jenenge ngono kae. Wong bapake kuwi mbiyen iki usum jagung dintekne tikus sama kono sitok ora kelong. Tenanan. Wae wong balik ndeke mangkat wis udo diubengi bar sila ning tengah sampai esuk. Ngono kuwi mbiyen bapake. Padahal temen iki dhisik penggayane sik cilikane sik rong rapi dan termasuk wong. Weh, sregepe serai lok, kendel campur sregep. Kelingan aku duwe sapi lah anu ditumpaki kelingan aku. Sapine manuk direk gedhi ngono. Lah penggaku ya karo temen biyen usum anu gaplek nunggu gaplek aku cilane pono kuwi karo temen. Sampai nang tane pentol tuku ireng kuwi ndak tuku dideni mati. Makiran. Apa karo makiran? Ah iki kok iki jenggote jan sakmene Pak ya putih. Ngono iki getak lho.
Oke. Hmm. Janji Ana iki bayi ngono. Bayi aku. balik. Lah iya no aku nang yo. Epono nang tengah. Berarti roh kabeh kuwi. Roh Ya kok. jan lek umpama wong wis ora mungkin. Lah, iya kok. Ngono lho, wong jenggote jan semene. Men kok ngomah ra iso ngomong